Semono diriwayatke dene Abu Hurairah Kanjeng Nabi dawuh ning kewetengane aras ana mimbar. Jamae manabir. Mimbar digawe saka cahaya. Timbangane dening siji kaum sing pakeane cahaya, wajahe cahaya. Waduh, pakeane niku padang bercahaya, wajahe yo padang mergo bercahaya. Laisu bi anbiya wala suhada. Kaum iku dudu para nabi, dudu wong-wong sing mati syahid. Ya gbituhumun nabiyun wa syuhada, tetapi den pingini dene para nabi lan para syuhada. Para sahabat matur, sif hum lana ya Rasulullah, sif hum lana. Sinten tiang-tiang niku kanjeng Nabi dawuhum al mutahabbuna fillah wal mutajalisuna fillah wal mutazabiruna fillah. Wong-wong iku yaiku wong sing ukhuwah fillah, mencintai kancane fillah. Mutajalisun filah, mutajalisun filah niku napa, Pak? Ngene iki, ngene al mutajalisun filah, ngaji bareng. Ngono niku. Mbuh nggawa kitab mbuh ora. Mbuh krungokke mbuh ngantuk padha wae, Pak. Ngene apa nggih? Al mutajalisun filah wal mutajabiruna. Insyaallah majelis ngene iki luwih ikhlas ketimbang tahlilan, Pak. Tahlilan kaya ikhlas tapi kan ngarep-ngarep berkat. Iki kan ora. Gini apa nggih? Kayak si walimahan kayak api ya villa tapi isi ono. Isi ngarep-ngarep berkat. Wong iku ya ono sing dikai berkat kuwi ya alhamdulillah. Ono sing ora dikai ora apa-apa. Ono sing ora dikai muring-muring. Nggih. Ono niku. Tapi nek ning ngaji niki wah villae jan tenanan wis. Niate ilmu tok.